bapak ibu sama nih kok jadile PT. Lho po? Wong teko kene penak arep nang aku kosong gede. Ora kok ngono. Tapi ngono milihmu kleru. Lha napa? Iki ngono date tong slek. Wis mikir ronete lho iso kong slek. Jatile jang koyo molen. Iki. Gimana kowe? Yo. Kalau di pisang. Mas. Yo.